Halo. Jenengku Andi, aku iku polisi buser sing tugas ing salah sawijining kutha gedhe ing Indonesia. Umurku 33 tahun lan wis ngabdi ing kepolisian luwih saka 10 tahun. Pakarian iki kerep nggawa aku ing kahanan sing tegang lan penuh tantangan, nanging mengkono aku nemu panggilan uripku nglindungi lan ngladeni masyarakat. Nalika aku ora lagi mburu keadilan, aku iku wong sing seneng prasaja. Aku seneng lampai wektu karo keluarga lan kanca-kanca, nonton film aksi, lan mestine nikmati secangkir kopi esuk-esuk karo maca buku. Aku uga seneng olahraga, utamane lari lan pit-pitan, mergo iso ngewangi aku tetep seger nang awak lan siap ngadepi dino sing tuwa. Minangka polisi buser, aku kerep kudu nggunakake naluri lan keterampilan investigasi kanggo ngrampungake kasus-kasus sing rumit. Aku seneng tantangan lan duweni rasa keadilan sing kuat, lan tansah nyoba kanggo dadi wong sing bisa diandelake. Ing hubungan, aku uga percaya yen kepercayaan lan komunikasi iku dasar utama. Aku goleki wong sing bisa dadi kanca lan pasangan ing petualangan urip iki. Wong sing bisa ngerti lan dukung pakaryanku sing mbok menawa ora tansah gampang. Aku ngajeni kejujuran, kesetiaan, lan ketulusan ati. Yen kowe goleki wong sing setia, penuh semangat, lan siap ngadepi petualangan urip bareng-bareng, mbok menawa kita bisa luwih kenal siji lan sijine. Matur nuwun wis melu waktu kanggo mireng sithik babagan aku. Muga-muga aku bisa ketemu karo wong sing istimewa lan berbagi cerita serta impian bareng. Salam anget, Andi. Muga-muga perkenalan iki bisa mbantu awakmu nemokake jodoh sing cocok yaiku aku Uhui.